Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli Badrin wa ahli Uhudin wa khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin sayyidatina Khadijah al-Kubra sayyidina Syamdul Qadir al-Jilani Sayyidina Sa'abil Hasan Ali Ashadali Sayyidina Samuajirilallah Ahmad bin Isa Sayyidina Sa'faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi Sayyidina Sa'ubakar bin Salim Fakhril Wujud Sayyidina Sa'ahmad bin Muhammad At-Tijani Sayyidina Sa'abdullah bin Alwi Al-Haddad Jami'i Masyaitari Kanaksabandiyah Khalidiyah Wa Usyurihim wa furu'ihim wal muntasibina ilaihim wa ahli silsilatihim jami'il awliya fuqaha qurra muhadithin mu'allifin mufassirin susan ila ruhi Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz al-Malibari Syekh Muhammad Nawawi bin Umar al-Bandani jami' awliya itis ahsan Syekh Ja'far Sadiq waliullah Syekh Umar Said waliullah Radin Syahid waliullah Sunan Bonang waliullah jami' awliya'i hadihil baldah wa ulama'iha sanla ruhi Habib Ali Mayang Habib sanla ruhi Mbah Sayyid Muhammad Maliki sanla ruhi Mbah Maimun Zubair Mbah Zubair Dahlan sanla ruhi Mbah Arwani Amin Mbah Maimun Zubair Habib Ja'far Al-Kaf Romogi Masta'in Romogi Yahya Arif Romogi Ahmad Muhyiddin Romogi Hisham Romogi Hambali Sumardi Romogi Turehan Ajuri Romogi Abdurrahim Romogi Abdullah Salam Romogi Ma'mun Romogi Mansur Romogi Fakih Imam Romogi Zaini Banyi Masti'am Banyi Fahima Romogi Benu Sahil Romogi Ma'ruf Asnawi Romogi Ma'ruf Zubair Romogi Ma'ruf Irsad Wazawjati Romogi Abdurrahman Wahid Habib Salim Al-Idrus Habib Sekaf Al-Mahdi Romogi Asrori Romogi Yasin Jalil Romogi Isa Al-Mahfud Romogi Mahfud Duri Habib Hasan Romogi Habibullah Romogi Munir Hisham Romogi Majid Kamil Romogi Aksrobah Romogi Sya'orani Ahmadi Wazawjatihi Romogi Itim Yati Ro'e Sunna Ruhi Walidi Wa Walidati Wa Walidai Zawjati Wa Khalati Aminah Akhi Nawawi wa zawjatihi wa jami'i ahli man hadura hadal majlis alladhina sabakuna bil iman annallaha yatawashahum birrahmah wal maghfirah wa a'ada alayna min barakatihim wa asrarihim wa nafahatihim wa ja'alana wa awlatana wa ummata sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadin muhtadin barin muttaqin salimin ghanimin mu'afin minkullil balaya dunyan wa ukhra al-fatiha a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta Alaihim Ghairil Maghdubi Alaihim Waladdallin Rabbi Ighfirli Wa Liwalidayya Wa Lilmu'minina Amin Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimallahu taala. Rabbit tasabbat attikhum samaghanimin hatta yufarriqahul imamul hakimu. Rabbit murabata sira, murabata niku jaga-jaga tenggene daerah sing dipun curigai mlebune musuh Islam. Jaga-jaga teng daerah sing ngoten niku namine murabathah. Tasabbat lan teguh sira nalika perang, adi lan nyampekno sira
khumsa maghanimin ing seprolimane pira-pira rampasan perang. Hatta yufarriqa sehingga ngedum hu ing seprolimane rampasan perang al-imamu sapa imam al-hakimu kang mutusi hukum. Dakaron nadhimu nutur sapa siyai nadhim fi adal baiting dalam iki bait nutur salah sa syu'abin ing telu pira-pira cabange iman. Faqala mongko dawuh sapa musannif ala nadhmi ma ing atase runtute dawuh sabako kang wis dhisik apa ma. Wa syu'batus sabi'atu wal isrun utawi cabange iman sing nomor 27 al murabathah iku murabathah. Murabathah iku apa? Wahiya uti sing aran murabathah. Mulazamatul mahalli ku netepi panggonan alladzi bainal muslimin wal kufar kang antarane umat Islam lan wong kafir perlune li khirasatil muslimin kanggo njaga umat Islam. Walau ittakhadha senajan dadekno sapa wong ku ing panggonan mau watonan ing tempat tinggal. Maksudipun sepundi? Upama, upama niki. Jepara karo Demak. Upama Jepara negara Islam, Demak negara kafir. Perbatasan pundi welahan mriku nggih? Jembatan welahan mriku. Kampung daerah mriku niku perbatasan antara negara Islam karo negara kafir. Sing sering wong kafir do mlebu nyerbu dateng umat Islam. Lah, damel kem-kem teng pengelak-welahan mereka utawa justru langsung digawe tempat tinggal. Wis kene dideki desa ae langsung ngiras-ngirus jogo, ngiras-ngirus tempat tinggal. Nah, jogo-jogo dikhawatirnone umat Islam diserbu wong kafir, jogo teng tempat niku namine murabathah. Murabathah niku ganjarane gedene sanget. Qala Rasulullah dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ribatu yaumin utawi jogo-jogo nok tempat dicuriganine mlebune wong kafir oleh meribat murabathah sedina ngonae tapi fi sabilillah ing dalem negakake agamane Allah diniati merjuangaken agamane Allah khairun iku luweh bagus minat dunia dibanding dunia wamalan opoai alaiha saisine dunia. Tek sak jerone ndek eling jaga-jaga iku mau berhasil nolak wong kafir, tek ora berhasil mergo Gusti Allah biji niku mboten hasil ning upaya. Kula jenengan nek mikir Palestina niku ngeri nggih. Palestina ngeri napa mboten? Terus kula jenengan ape lapo? Ngewangi rono ora mungkin. Nyumbang ora mungkin. Sampean sumbang piro ajeng? Disumbang 100 triliun aja kurang. Lah terus Gusti Allah biji ati. Namanya kula jenengan wadah lek sing cerak mereka ya fardhu ain. Lah sing tebih nggih atine piye kula jenengan? Gabunge ati niku jenengan kula teng Palestina napa Israel. Lah niku sing dibiji Allah. Syukur-syukur saged ngirim duit ora ketang sekedhik. Niku sing dibiji Allah iku upaya.
boten hasil. Tek berhasil, tek ora, ono upaya, ono niat, niku dibiji Allah. Kaya nalika Nabi Ibrahim diobong Namrud, umat Islam ling ape mbela Nabi Ibrahim piye? Ya ora bakal iso ra. Wong Namrud raja, keputusan raja. Nabi Ibrahim ditelikung diuncalno nang gone geni sing genine mau gedene. Raja Namrud iku menginstruksikan rakyate kabeh tiap hari kudu kirim kayu. Sak jumlahe rakyate. Upama rakyate ana 500.000 wong. Bendina kirim kayu 500.000 wong sak jerone sesasi. Jadi untuk pirang juta gibik nih, uang 500.000 uang kok lisesasi. Tiap hari wajib setor kayu. Bar terus diwobong. Nabi Ibrahim diuncalake teng tengah. Terus bieling belo. Aja ngusungi banyu, banyu kondi. Ning ati didelok Allah ngasek wektu iku ana kewan loro sing orang labeti belas tapi ana karep, ana ikhtiar, ana upaya. Sing siji jengene cecek, sing siji jengene manuk empret. Sing cecek nyebuli genine Namrud ben tambah gede pikirane cecek. Ya cecek iku nek nyebul pirang senti tutuke. Ayo rong senti mbok tutuk mbok ora wong cecek. Mboten saged ya. Tapi atine cecek gabunge ring Namrud. Mulane cecek dibenci Kanjeng Nabi. Sapa wong kepodho cecek kon mateni. Ling mateni kudu nganggo rasa gregeten lho ngoten niku. Lah sing nomor loro manuk empret. Manuk empret niku selulup banyu terus dikipat-kipatno ring genine Namrud. Ayo ora bakal tutuk ka wong. Tapi manuk empret gabunge ring sinten? Nabi Ibrahim. Lah nek ana coba sing gedene ngono. Apa lha apa kula jenengan nek ora mung pasrah nang Allah. Nggih. Padha karo zaman peristiwa pembantaian Karbala, iku ngungkuli Palestina gedene. Yaiku putune Kanjeng Nabi dibabat ajeng dintekno. Ya Allah, akhir-akhir ini ya kok akeh wong sing mbuli putu-putune Kanjeng Nabi. Jenengan kula atine tiba nang endi lan niku dibiji Allah. Sing hati-hati. Nggih. Lho Sayyid Husain niku putu, putu niku saking Kanjeng Nabi nembe pitan tahun. Nembe pinten tahun jarake. Iku wis terjadi kengerian sing kaya ngono. Putu ini kan jenis Nabi itu pecah itu sakake-ake sing sangking Sayyid Husain kanton setunggal sing urip yaitu Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin putrane Sayyid Husain niku diselametno kali Dewi Zainab. Kok kira-kira Sayyid Ali Zainal Abidin niku katut sedo ya wis ora ana yek sing teko Sayyid Ali. Wis ora ana yek sing teko Sayyid Husain. Nggih. Ora trimo dipejahi Sayyid Husain niku, dipejahi lajeng sirahe dipotong dinggo bal-balan telung dina telung bengi. Sampeyan bayangno, putune Kanjeng Nabi. Nah terus nek wis ana ngono piye ling bela? Maca sampean bayangno ling bela piye? Dakwani.
Ning ati dibiji karo Allah. Condonge atimu ring ndi? Gabunge atimu ring ndi? Mulane niki rame-ramene wong do musyai habaib. Monggo diati-ati. Nek awak-awakan tiba ora kebenaran niku besok ora ana sing nulungi. Ajeng njaluk syafaat ring Kanjeng Nabi. Ya isin lah wong putune dombok poyoki kok ape njaluk syafaat. Ya mulane ati niku dibiji karo Allah. Murabatah sedina ngono ae sing diniati negakake agamane Allah ngungkuli donya saisine ganjarane. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manutai sapa wong mata iku mati sapa murabitan hale. Jaga-jaga nok tempat dicuriganine metu mlebune musuh. Oleh sedo fi sabilillah ing dalem negakake agamane Allah murabatah ngantos sedo. Amina mongko aman sopong mau minal fazai saking kaget al akbari sing paling gede. Kaget sing paling gede ini kenapa? Boten kagete kiamat. Kagete kiamat ini ya dahsyat ning ijono sing luwe gede. Yaiku nalika krungu pengumuman si fulan neraka niku gede-gede ini kaget. Kiamat itu pun dahsyat. Saking gedene kagete kiamat, jeroan itu munjuk dugi nggorokan kabeh. Ya, mulai jantung, paru-paru, ginjel, usus, munggah kabeh. Tekan nggorokan. Sing semono gedene kagete dino kiamat, ijeh kalah gede, nalika krungu pengumuman si fulan neraka ku gede-gedene kaget. Lah tiyang sing gadah kepedulian jaga-jaga kangge keselamatane umat Islam ora bakal nemoni gede-gedene kaget. Maknane dak bakal krungu pengumuman si fulan neraka. Wa huwa ti alfazaul akbar gede-gedene kaget iku ayuk mara nalika diperintahake bihi sapa wong ilan nari marang neraka. Gede-gedene kaget nalika ana pengumuman si fulan neraka. Wa syu'batus saminatu wal isrun utawi cabange iman sing nomor 28. As-sabatu iku teguh fi muharabatil a'da'i nalika merangi musuh. Wa adamul firari lan ora anane mlayu minha saking merangi musuh. Mulane umat Islam ora kena golek perang. Ning nek ana perang haram mlayu. Haram blurut. Haram mundur. Ning aja luru perang. Perang niku ora enak kabeh nggih. Bukae mboten saged, bocah-bocah sekolah ra iso, ngibadah ra iso. Mangan wae kena-kena ra iso. Tapi nek perang terjadi umat Islam haram mundur. Cabange iman sing nomor 28 yaiku teguh nalika ngadepi peperangan musuh lan ora mlayu. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu. Ya ayyuhalladzina amanu he elingo wong akeh sing do iman. Idza laqitum nalikane kepethuk sira kabeh fi'atan ing kelompok musuh. Kowe nek kepethuk kelompok musuh fasbutu mongko padha tetepa sira kabeh, teguh sira kabeh, aja goyah sira kabeh. Wadzkuru lan padha dzikira sira kabeh Allah ing Allah kasiran kelawan dzikir kang akeh.
Nek kowe setiap ana perang ora mundur, dikirmu kenceng, la'allakum mesti sira kabeh tuflihuna iku padha bejo sira kabeh. Aneh ya, tengah-tengah perang jekon dikir. Mergo dikir iku sing gawa kekuatan. Dikir iku ngandelno iman, iman gawa kekuatan. Sing dadekno manusa duwe kekuatanku mergo ana keyakinan. Ngedos iku abot. Kira lho 7 jam kok kuat. Wong kawit jam 7 tok zuhur mbon pinten 5 jam. Ditutukno ne jam 1 tok jam 3. 7 jam ra. Li kuat. Sebabe napa? Ana iman. Iman napa? Yakin engko sore nampa duit 100. Lho. Sing mari kuat ku niku. Ya macul, ngepres kenteng. Pres kenteng abot napa enteng? Abot nggih. Ning kuat ra? Sedina kuat ra? Sebab ana iman. Ana keyakinan. Engko sore tampa duit 100. Nggih. Lah nek ana salat petang rakaat kok dak kuat iku mergo apa? Ya imane lemah. Ditenggo salat petang rakaat ki opane mok 10.000. Lho. 10 miliar triliun luweh re. Opahane salat petang rakaat. 10 miliar triliun. Iku nek sampean mbok tulis nang komputer nule, komputere mbledhos ku nule je. Serak kamot nule. Iku je urung ana sing ditulis, ije ana sing urung ditulis. Awang 10 miliar kok triliun. Iku pira nule? Lah, mulane lemah iman tentang keyakinan anane ganjaran sing ra iso diitung nganggo angka. Dadekno manusa ora kuat nyelesekno salat patang rakaat. Niku iman niku lemah. Nggih ra. Mongko ngedhos iku ngungkuli karo salat zuhur ngungkuli dobel pirane. Ya aja diitung ra wong salat zuhur ku mok petang rekaat ku petang menit orang gotong ora piye ngedos wah abote kaya ngono lho kok sing ngedos terselesaikan 7 jam sing salat petang rekaat mboten terselesaikan niku lho kekuatan iman niku ngoten niku lah iman tambah kuat nek dinggo napa zikir sing kata mulane jadidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Uang sing gada kekuatan anut Kanjeng Nabi ku ya sing zikire kata mulane laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir kudu ditambah wa dzakarallaha katsira. Nggih. Anut Kanjeng Nabi niku abot lho. Isane enteng dikire diakei. Anut Kanjeng Nabi secara kula jenengan sing paling abot napa? Anut Kanjeng Nabi. Jamaah limang wektu nok masjid. Abad napa ndeng? Nah. Nek kula jenengan kurang zikire ora bakal kuat jamaah ring masjid. Mulai jari Mbah Yai abote wong mlaku iku mlaku ring masjid salat jamaah. Iku abote mlaku. Ana wong iku Amerika diparani, Jepang diparani, Australia diparani ngasek lemari iku kebak souvenir.
teko Malaysia, souvenir teko Singapura, souvenir teko Jepang, souvenir teko Amerika. Pirang atus ewu kilometer niku. Lho masjid 20 meter kok ora kuat ku piye? Jaman nangen-nangen. 20 meter ora adoh. Aku adoh rek Kang, setengah kilo, tapi kan dikei montor karo Gusti Allah. Kurang-kurangnya Gusti Allah yang nulung digampangno kelar tuku montor. Wong montor saiki ora ana sing larang, nggih napa mboten? 1,5 juta wis untuk montor anyar. Nggih ra? Ya mok ngelune ae 5 tahun. Aku adoh rek Kang, liudan. Lah mobil lah. Dikei mobil. Nggih sempurna to kisah jamaah ring masjid nggawa mobil, Masya Allah malaikat nambah ling donga Gusti tiang niki demenakno niki. Kisah jamaah beto mobil kuatir nek udan. Jenengan tambahi Gusti. Nggih. Bareng disyukuri asale ceri kelar tuku kijang. Loh nggih. Disyukurine jamaah ring masjid anake dijak nggo mobil kelar tuku Enova. Enova kelar tuku Alphard. Alphard disyukuri sesuk tuku bis. Bis digoreng jamaah masjid sak tanggone wong 50. Wah. Sesuk kelar tuku sepur. Terus ditambah Allah terus. Anut Kanjeng Nabi ku abot. Abot. Isane enteng wa dzakarallaha katsira. Dadi barang ku anggere wis gandengane iku ditinggal ya ora kasil ra wong gandengane kok. Uswatun hasanah iku sing iso anut limang kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Nggih, monggo dibuktekno piyambak-piyambak. Aku kok iso abot ring masjid apa ya? Jarang zikir. Zikir iku nguatno iman, iman kuat nguatno taat. Jadi sing dadekno taat dadi enteng iku kekuatan iman. Iman iso kuat nek dinggo zikir bolak-balik. Jadidu imanakum lo. Ini tembriki aneh kira. Wong tengah-tengah perang kok jadi kon zikir lho. Idza laqitum nalikane kepethuk sira kabeh fi'atan ing kelompok musuh fasbutu mongko padha teguh sira kabeh. Aja mundur. Aja mlayu. Wadhkuru. Lan dzikira sira kabeh Allah ing Allah. Kasiran kelawan dzikir kang akeh. Angger kowe do temenan zikir digedeni la'allakum mesti sira kabeh tuflihuna padha bejo sira kabeh la'alla iku nek dinisbatno tenggene Allah iku maknane tahqiq mboten taroji ai idza harabtum nalikane merangi sira kabeh jama'atan ing kelompok kafiratan kang kafir fasbutu. Sing terbukti nggih Hamas niki. Hamas niku ketoke kan. Sing diberitakno kan sing do sedo. Nggih wong pancen sing dibedili, sing dibom sing do rarti apa-apa ya pancen do mati ra. Wong bocah-bocah bayi dibedili mati wong pancen ra isti perang. Hamas ra macak nek iso. Nggih. Mergo fasbutu wadzkurullah kasiran la'allakum tuflihun. Idza harabtum nalikane merangi sira kabeh jama'atan ing kelompok kafiratan kang kafir fasbutu mongko teguh sira kabeh tetepo sira kabeh liqitalihim marang merangi kelompok kafir wala tanhazimulan aja ngasi keplayu sira kabeh wadzkurulan padha dzikira sira kabeh Allah ing Allah
wakabiru lan podo moco takbiro siro kabehu ing Allah halal qitalin nalika tingkah perang likai tafuzu supaya merkoleh siro kabeh bejo siro kabeh meraih siro kabeh bimuradikum ing perkara sing dikarepno siro kabeh rupane minan nasri sangking kemenangan lamun mati wassawabi lan ganjaran. Jadi umat Islam maju mundur tetap tiba apik nalika perang. Menang ya apik, kalah ya apik. Mergo menang mulya, mati swarga. Wa syu'batu tasi'atu wal isrun. Utawi cabange iman sing nomor 29. Ada khumusil ghanimati nyampekno pira-pira prolimane rampasan perang disampekno ilal imami marang kepala negara auna ibi utawa wakile kepala negara serahno likai yufarriqo supaya bagi sapa imam hu ing rampasan perang. Jadi upama jemak wau negara kafir jeporo negara Islam terus perang iku angger menang sing Islam sak demak iku wae wong Islam kabeh yo tanahe yo tokone yo mas-masane kewan mobil buarang sing ana nang demak heke wong Islam kabeh sak menusa-menusane nggih sing ketoke gualak bedul pateni sing kita ewes menyerah dadekno budak. Malane sahabat niku setiap selesai perang kok menang sugih kabeh rano sing melarat nggih pan perang kok menang sugih kabeh mung sahabat niku rata-rata nek nggunakno duit boros borose angger bar perang ngoten niku tok dit pirae terus didum tanggane mubeng wong rampasan perang ki kadang untuk wedhus niku 500 untuk sapi 100 untuk unta 100 untuk mas-masan sekilo ada sugih tapi wong sak negara terus kabeh kekayaane dirampas jengene ghanimah rampasan perang terus didum serahno carane bagi dibagi 5 sing papat pro 5 didum khusus kanggo prajurit perang ngoten mrene dadi upama niki ya aja diarep-arep mung perang ora enak kabeh demak negara kafir jeporo negara Islam demak diserbu kok kalah demak dunia umpama ana 10.000 triliun dadi bagi sentara ya wong siji anjen terus sugih-sugih 10 miliaran 10.000 triliun kok kira miliaran bahkan mungkin triliunan wong siji niku jadi sugih sahabat yang mulane termasuk dawuh Gusti Allah ndoko rizkine para sahabat iku nok layangane pedang. Fidhilis saif ayang-ayange pedang. Kok pedangnya remak crep tekan gulu wis entuk sembarang kalir. Ramine ghanimah rampasan perang. Lah sing seprolimo dibagi 5 neh. Nggih. Dateng Kanjeng Nabi, alun Nabi, nggih. Lillahi wa rasuli sing lillahi kangge kemaslahatan muslimin nggih nggo bangun benteng nggih lajeng fakir miskin yatim niku diwongkosi negara kabeh ning perang iku ora kepenak wa yubda'u lan dikawiti wujuban kelawan wajib minal ghanimati saking rampasan perang bisalbi apa dedelan perang bahasane wong kuno dedelan perang
dedelan perang iku upama Zaid nderek perang iso mateni si fulan, apa sing digawa si fulan iku langsung wae Zaid ora usah didum. Jenenge salat dedelan perang. Jadi upama sing dipateni Zaid muko nganggo jam tangan mereke Rolex regane 400 juta ya langsung dadi wae. Ora usah diserahno ring pemimpin negara. Langsung dadi wae. Upama kalunge kok emas wong kafir, ya langsung dadi wae. Niku salep namine. Wayub da'ulan dikawiti wujuban kelawan wajib minal ghanimati saking bondo rampasan perang apa sing dinggo ngawiti bisalbi kelawan bondo salap langsung lil qatili diwehna marang sing berhasil membunuh supaya do semangat bunuh nggih mergo anggere iso mateni donya apa sing digawa wong kafir sing dipateni dadi hae sing iso mateni. Langsung diwehna lil qatili marang sing berhasil mateni al muslimi kang Islam. Dadi sing Islam, sing ora Islam ya ora ento. Nek wis ngono summa yukhammasu nuli dibagi 5 baqiha apa turahane salat dibagi 5 fa arbaatu akhmasihi mongko tai papat prolimane ghanimah papat prolimane liman dibagi marang sapa hadhara kang nekani sapa man al waqata ing peperangan sing teko ngomangkat perang mau biniyatil qital diniati melu perang senajan teng mriku namung ngusungi sing do lara, nggotongi sing do mati, orang angkat senjata, tapi ndeke mangkate niat perang. Wa illam yuqatil senajan ora melu perang sapa wong, bagian njupukno wedang, njupukno ngombe, bagian ngurusi sing lara. Walil juyusi lan uga dibagi marang para tentara sing ora melu perang tapi dipersiapno untuk perang nggo gaji. Nggih. Wa illam tashhad senajan ora nekani sapa juyus ha ing waqah peperangan. Jadi tentara-tentara cadangan sing ndok omah melu entuk bagian. Carane bagi lirrajili iku kedue sing mlaku sikil sahmun sak bagian. Walil farisi kedue sing numpak jaran sahmani rong bagian sing gawa perangi gawa jaran bagiane loro mergo jarane untuk bagian siji dhewe. Wal khumusu tai 1/5 al baki kang turah mergo mau dibagi 5/5 sing 4/5 ditum prajurit ijeh 1/5 sing 1/5 yukhammasu dibagi 5 meneh apa al baki dibagi 5 mau sahmun utai sing sak bagian 5 sholihil muslimin kanggo kemaslahatane umat Islam. Contoh kasat disuhuri kaya dene dandani benteng wa imaratil husuni lan gawe benteng. Summa arzaqul qudati nuli gaji gaji-gajine Pak Kodi niku ya dicipokno sangka ghanimah. Wal ulama ilan gajine para ulama wal a'immati lan gajine para imam-imam masjid wal muadzinina lan gajine tukang adzan. Wasah munutai sabagian meneli dawil kurba kedue wong kang duweni hubungan nasab dateng Kanjeng Nabi. Sopo dawul kurba mau Banu Hasyim wa Banul Muttalib yaiku kabeh putra putu wayahe Mbah Hasyim lan Mbah Muttalib. Mbah Hasyim, Mbah Hasyim buyute Kanjeng Nabi nggih. Mboten Mbah Hasyim pendiri NU Bani Hasyim Bani Muttalib.
carane ngedum lidzakari mislu hadzil unsayai. Jadi zaman kuno niku Bani Hasyim Bani Muthalib niku untuk kiriman duit terus. Wangger ghanimah iki ana entuk terus. Bareng wis ra ono perang ya ra ono. Carane bagi lidzakari ku kedhe wong lanang mislu hadzil unsayai ini utawi sepadane bagiane wedok loro. Kaya ngedum waris ngoten niku. Wasah munutai sak bagian meneh lil yatama didum anak-anak yatim. Wasah mun sak bagian meneh lil masakini didum wong-wong miskin wal fuqara ilan wong fakir. Wasah mun lan sak bagian meneh libni sabil kedue ibnu sabil, anak jalanan. Anak jalanan niku sinten? Wong sing mengadakan perjalanan sing ora haram sing butuh no ongkos iku namine ibnu sabil. Dadi zaman kuno wong badhe lunga-lunga ora mikir sangu. Nggih, karek moro reng Baitul Mal kas negara apa nyun jatah. Tapi lapa Mas, ibnu sabil arep ning ndi? Jakarta. Piro ongkose? Sekawan juta. Ekrek-ekrek sekawan juta tanda tangan. Zaman kuno. Qala nabi wa'tiq wa kaffir au fi bil wa'tishkuran wahfaz lisanaka summa far jakata gnamu wa'tiq lan merdeka no siro ing buddha wa kaffir lan bayaro kifarat siro au fi nuhonono siro bilwati nepatono siro bilwati kelawan janji uskuron syukuro temen siro nang Allah wafat lan jogo siro lisanaka ing lisanmu summa farjaka nulin jogo kemaluanmu nek kue gelem merdeka no buddha beresi kifarat tepat janji syukur nang Allah jogo lisan jogo kemaluan angger kue iso tagnamu mongko meraih keuntungan siro. Zakaron nadhimu nutur sapa nadhim fi adal bait sita syu'abin enam cabangi iman fayukalu mongko didawuhno apa dawuh ala nadhmi ma ing atase runtute dawuh sabako kang wis dhisik apa ma wa syu'batus salasuna utai cabange iman sing nomor 30 its urraqabati ku merdekakno budak al mukminati kang mukmin walau bitabaiyatin senajan ling mukmin sebab nunut li aslin marang wong tuane. Contoh Islam sing mergo nunut wong tuwa nek ana bocah hurung balek kok pakane masuk Islam anak mau langsung melu Islam utawa mboke masuk Islam anak mau ya langsung dihukumi Islam apa meneh loro-lorone pakane karo mboke audarin utawa ling dihukumi Islam nunut marang negara sing dinggoni contoh ana bocah urung balek ilang tekan negara muslim wong mau dihukumi Islam aw sabin utawa nunut marang wong sing nawan perang ana bocah urung balek ketawan si fulan Islam otomatis bocah mau ya dihukumi Islam nunut sing nawan. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manutai sapa wong aktaqa merdekakno sapa wong rokobatan ing budak muslimatan kang Islam nek ana wong kok merdekakno budak muslim salimatan kang selamat sangka cacat aktaqa mongko merdekakno Allah sapa Allah ing wong mau bikul li udwin sebab
saking saben-saben gauta sing dimerdekakno minha sangka budak, Allah merdekakno udwan ing gauta minhu saking wong sing merdekakno dibebasno minan nari saking neraka. Hatta farjahu saenggo bebasno sapa Allah ing kemaluane wong sing merdekakno budak, bi farjihi sebab dheweke uga merdekakno kemaluane budak. Jadi budak iku nek dimerdekakno otomatis kan mulai rambut polsiken merdeka kabeh termasuk verjine. Wong sing duwe peduli merdekakno budak, upama wong tau wong mau nate zina, iku lho katut di ngapura. Mergo ndeke bar merdekakno wong sak verjine. Maksudnya hatta farjahu bi farjihi. Mulane nggih. Napa? Boten mireng, boten mireng. Napa boten mireng? Nggih. Nggih. Anggi. Sing bertentangan apa nih? Betul nih. Semampu nih. Terus, angge kita niku diwajib no peduli. Laisa minna man lam yahtamma bi amril muslimin. Niku semampu nih. Jenengan apa Melayu mereka? Laki rono neto iku ngurusnya bisa ngelir akaruan. Gira. Mulane semampu nih. Mentok-mentoke atine kula jenengan niku benjing dibiji. Padha karo wong haji nu nek mampu ra, ora kok bareng wis pesawat rauman. Terus duit ra duwe, anu ra mlaku ra, ora usah ngono. Wis ora mampu nggih. Jihad sing hukume fardhu ain niku sing dekat kalih tempat sing terjadi peperangan. Lah nek sing adoh nggih kados kula jenengan nek ndedet ya monggo ngirim transfer piro. Mpun do transfer ta dereng. Iku besok ya ditakoni ora kok ora ditakoni. Mpun do transfer. Dereng ra nggih. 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 Ngeten ora usah sampean waca. Jenengan peduli ngoten ra? Angge upama disiarno sing Facebook, jenengan siarno dhewe lah gampang. Nggih. Dados ngeten lho. Kemampuan niku tergantung kemampuan masing-masing. Ning besok tetep ditangkleti Allah. Pe ana Palestina kok mau bahasane rada kasar kok kowe kok micek upama kados sing ditangkletna wau kula badhe mriko carane sepundi Gusti ya ngirim-ngirim duit ra empun tapi nggih sepisan tok li sithik ada empun mangke sing biji niku Allah. Pokok setiap umat Islam ana musibah kabeh kudu melu napa mikir ning semampune luwe-luwe sing tebih jarake ngeten iki. Mulane sing diwajibno melu jihad turun tangan langsung iku sing jarake caket. Wae nalika Mbah Hasyim As'ari ngomando napa jenenge? Napa jenenge hari santri niku? Jihad napa istilahnya? Resolusi jihad. Aku ya singat cerak-cerak. Nariko Mbah Hasyim As'ari resolusi jihad. Wong mayong ono sing rono no. Betul neten lah.
Lah nggih. Dunia te ora dunia, iku ana batese. Jarake. Ya karena Indonesia ngirim tentara tada, iku bensin sing disiap dak yo presidene. Nggih ya. Lah nek per individu lebih ya sampean kula jenengan isane kan mok ngirim transfer rada mending minimal ndonga minimal neh ati duwe krentek kepengen mbela kira sak ora-orane duwe krentek ora cocok karo tumindake wong Israel nggih dadi menro aming kumungkaran niku umum tek tangga, tek kecamatan, tek kabupaten, tek negara, tek dunia manro aming kumungkaran. Lah nek sampeyan Palestina sampeyan empakno ring Indonesia, ya Indonesia ya pemerintahe ora rakyate Indonesia. Wong hubungan rono ngirim tentara iku ya lewat napa? Persetujuan antar negara. Jadi ono coro-coro ni. Yeah. Oke, kangge ni kulon jenengan ni ku meriki. Nalika terjadi pembantian ngono ku kene on mak gregel tah ora, nek mak gregel dibiji Allah. Ku coba ku nek wis kadung rata iku mboten mampu manusa nek sing ngatasi mboten Allah niku mboten mampu. Sampun nggih. Qala wallahu a'lam. Maulaya salli wa sallim ta iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likul li hawli minal ahwa li muqtahimi ya rabb bibil Mustafa balik qasidana wa ghafir lana ma ma'adu ya wa si'al karami. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Hayyu Ya Qayyum. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadi wa ala ali wa sahbihi wa sallim. Alimna ma yanfa'una wa anfa'lana ma alamtana warzuqna ilman nafi'a wa amalan shalihan mutaqabbala. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Iftah lana babal futuh ya Allah, iftah lana babar ridha war rahmah. Wallahu yu'tina uduman nafi'ah. Ighfir lana wakhtim bi khusnil khadimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabal nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatiha. A'udhu minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syirah.